Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kagem sedaya ingkang saken nderek salat tarawih ingkang malam 14, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan hidayah saking ngarsanipun Allah, tansah pinaringan pitulung saking ngarsanipun Allah, kanthi pitulungipun Allah. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk keselamatan dunya ngantos dumugi wonten akhirat. Lan salajengipun nggih menika fadilah tarawih ingkang nomor 11. Alhamdulillahirabbil alamin. Perlu sangat kula lan sampeyan ngaturaken raos syukur dhateng ngarsanipun Allah, matur nuwun dhateng ngarsanipun Allah. Ranten ngantos tanggal 14 kula ngantos tanggal 13 malam 14 kula lan panjenengan sedaya tasih dipun paringi saged nglampahi poso, so saged nderek salat tarawih berjamaah. Sedanten niku wau menawi boten saking peparingan Allah, kula lan panjenengan sedaya boten saged nglampahi. Makane awal mukadimah wau kula aturaken, kula sampaiaken yen menika laking syakartum lazidanakum ila akhir. Menawa kula lan panjenengan sedaya menika dipun paringi nikmat, menawa kula lan panjenengan sedaya menika dipun paringi nikmat purun syukur dhateng ngarsanipun Allah, monggo nikmat-nikmat bakal dipun tambahi dening Allah. Mugi-mugi malam 14 menika kula lan panjenengan sedaya anggenipun saged nglampahi poso saha nglampahi salat tarawih menika dados ucapan syukur kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi kanthi syukur kula lan panjenengan sedaya saged nglampahi poso salat tarawih menika, nikmat iman kula lan panjenengan sedaya dipun tambahi dening Allah Subhanahu wa taala kanthi iman ingkang sampun tumancep wonten ing manah niku ingkang saged nylametaken kula lan panjenengan sedaya. Ugi dados sangu benjang menawi kula lan panjenengan sedaya sampun ditiwajine sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan salajengipun inggih menika fadilah tarawih ingkang nomor 14. Wa bil lailatir rabi'ata asyara ja'at malaikatu yasyaduna lahu annahu qad shollat tarawih fala yuhasibullahu yaumal qiyamah. Wa bil lailatir rabi'ata asyara lan ing dalem wengi kang kaping 14
jateko sopal malaikatu malaikat ya syaduna ale nyekseni sopo malaikat lahu marang man anahu setune anaus gune wong iku kode sholat teman-teman sholat sopo man atarawih ing sholat tarawih walai hasibu mongko ngisap ing man sinten Allah Gusti Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat sinten kemawon ingkang saged nderek tarawih malam tanggal 14 mongko ingkang nyekseni tarawih kula lan panjenengan menika nggih menika malaikat ingkang jelas menawi amal kula lan sampeyan perbuatan kula lan sampeyan tarawih kula lan panjenengan menawi ingkang nyekseni niku makhluke Allah ingkang suci nggih menika malaikat ingkang jelas kesaksiane malaikat menika niku saged dipun pertanggungjawabaken benjang wonten ing yaumil kiamah menawi sampun dipun sekseni dening malaikat mongko Gusti Allah boten bakal ngisap boten bakal nglandrat benjang wonten ing dinten kiamat mugi-mugi mawon tarawih ingkang sakmenika kita lampahi menika bener-bener dipun trami dening Allah ugi bener-bener dipun sekseni dening para malaikat akhiripun benjang menawi sampun wonten ing yaumil kiamah kula lan panjenengan sedaya boten dipun hisab dening Allah Subhanahu wa taala benjang wonten ora-ora mahsyar wonten ing yaumul hisab niku saestu rupek banget susah banget kados ingkang wingi sampun dipunteraken insyaallah menawi kula lan panjenengan sedaya sampun nglampahi salat menika mugi-mugi ingkang kula ajeng-ajeng ingkang kita arep-arep ingkang kita ajeng-ajeng benjang wonten ing yaumil kiamah kula lan panjenengan sedaya angsal kebebasan angsal kenikmatan nggih menika boten dipun hisab dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala katen saklajengipun benjang dipun lanjutaken kalian insyaallah benjang kalih pembukaan sabari Ramadan terus panjenengan sedaya ingkang sakmenika dereng rawuh hadir saben bejane pilih benjang pembukaan sabari Ramadan saha ndungane anak-anak pondok ingkang setiap pagi setiap jam 09.00 setiap sonten niku ngaos mugi-mugi kanthi derek-derek donga nyekseni bila anak-anak sampun ngaos panjenengan sedaya ugi kerebelan menika ganjaran saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala katen akhir kalam kita suratul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.